siyaga nglipur para sutresna mugi tansah anggremaka ayo yo ano ada Mas Tete ada Syekh Budi, ada Mbak Tari Firosa, ada Mbak Nita, Jatilane Panji Anom sampun siap yo siyaga nglipur para sutresna mugi tansah anggremaka monggo para modho lestarekno seni Jawa jati lan seni budaya gawe sengsem jiwa raga kesempatan apakah sinetyo ayo Satrio Joyo Urusan
Aik